Wekdal kasumanggaaken dumateng Ki Dalang Gading Pawukir. Ritual dan sampun kanthi luaripun kupat ingkang sampun kababar kalajengaken penyerahan tokoh wayang menika badhe pun serahaken Mas Irnawan Fauzi dumateng Ki Dalang Gading Pawukir. Minangka pratandha pambukaning ringgit purwa wonten ing dalu punika. Sasampunipun samangke wayang kabar dumateng Ki Dalang Pawukir kasumanggaaken anggenipun badhe babar gelaring ringgit purwa kanthi lelampahan wahyu kamulyan kasumanggaaken. Ibu Sagung Sutrana Budaya ing wasana sugeng hamirsani gelaring wayang purwa kanthi lampahan wahyu kamulyan dening Ki Dalang Gading Pawukir. Saking kawula kathah atur ingkang kirang nuju prana nyuwun diagung ing pangaksama billahi taufiq wal hidayah. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Oh, Hung ilahing. Hung ilahing awe kenamastu purnama sidam. Kawe kenamastu silat mringgiwang jagat karana siram tondo kawe sisaning bisana. Sono sinawung lan kula pestu masih lestantun lampahing buddha. Jirantur tutur katelo tulo-tulat mring abden paradya. Winurusita upama parameng niskara karna gya tumiyeng jaman Purwa. Winisuda ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangga tekap wasananing gupita. Tarun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung samurwa ing kota. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linaras saya karaos. Mula sarira hangrasa ani ruing diri. Rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis cak cinakup caing carita. Kala becik wis gumelar jroning pakeliran ya kang sejati amirsani pagelaran ringgit purwa. Surya candra daru miyang kartika kinurupa kodrat ingkang kawasa sarira triyang tribawana. Para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kengga teman dadya petangani dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan kang artu mangkar sinirambun kaya jawapating rembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga buron munom yang brontoya. Dadya bebranan kang tanpa wicalan janma menungsa tinitah priya wanita saponra-ponra anut golongane bangsa dewi-dewi. Kadegare pundhita ingkang kaeka adidasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapit ing samudra racak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta. Ya negari Indraprastha, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Kapantesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tan antuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Negara dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemaripah loh jinawi kerta tata turaharja. Tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tu negari Indraprastha kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mula datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kusuma, Darma Wangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajatasatru. Salendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri. Duwen angayomi dhateng hak ing sapadha-padha. Hanggung hangaosi dhateng asanes jumeneng ing Sang Nata Nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kabunggel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tarana pedhote. Nujure sajuga Sang Nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang. Ngaglah yayah prait neng kewuh. Duh menika pisuwanipun satriya ing Jodipati. Kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena. Dene kang lenggah mabuk kamari kelumu kolir konjem Batala. Tuhu menika pisuwanipun Sang Pamadya. Satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna. ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan kantun pisanipun satriya kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhihing para wadya parangga dalem kasambet pisuwanipun para mantri, bupati, nayakaning praja. Amber memblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya-daya den acarani dadya mangkono pangodhas maraning griya ingkang dereng kawedharing lisan. Rama. Sritinon ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna sepak puspiteng udyana miang panjera sarwa rukma ranggeng manik narawata Obro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring decoli lir kilat sisiring tadit sisiring tadit wimbo kakanda ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya. Duh Iwang Murbengrat, mugi ambabar napa pajar duh jimat pepunden kula ing madya pada prapting delahan. Koko Prabu, Koko Prabu ing Dwarawati. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jen Koko Prabu, Koko Prabu Dwarawati. Ngiwang sukma jagat madya linuwih inggih Yai. Sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Pranoja. Kacancanging puncaking weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Ndorowati lan inggih pamujinipun Yai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun Kang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika asturinipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngersanipun Yai Samiaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestuwanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kasekecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Inggih Yai, sampun boten kirang prayogi. Wah, jelidang kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tompa karya bombong penggalipun Kakang. Pangesunipun Kakang wae tumrap marang Siadi. Ya, tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu. Rawuh paduka keparenga pun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget ndak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai Yai Arjuna. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jimat pepunden kula. Persasat negari Ngamarta kadidene kajugrugan Wukir Sari kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula, biar padhang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana inggih saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangersa. Jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yai. Nadyan ingkang Raka ing Dwarawati diagung pangaksaminipun Kyai Prabu. Dene sumurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai, wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ta ingkang dados kendho kitaning galih? Yai, mbok bilih saged kawedharing kathah saha lajeng kula aturi mbabaraken ingkang Raka sampun sumedya ilingaken karna manglungaken jangga murih. Terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya rembagan catur netra kaliyan Kang Raka Yai Samiaji. Koko Prabu ingkang dadosken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun watawis trimadya candra tangkalenggan menika nagari Ngamarta kados dene nampa welah ing Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu sorotipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika temandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging Koko Prabu ing ri kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging samenika malah kebak ing reh priatinan penandang. Mongko saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen, nggarap bumi, nggaruluku, nandur pari palawija lan sak panunggalanipun. Ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gum. Nanging Koko Prabu kalenggan menika pora mung tani samenika sami njerit neriungan inggih labet menika buminipun dados cengkar, sitinipun dados grasak. Pora mung tani nadyan sami nandur nanging sauger wancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman malah sami keparak ing oma. Mboten ama mungkel lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka, mboten nginten jebul Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada kalenggahan menika malah murca. Duh Koko Prabu, menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kalian pagebluk menika? Koko Prabu, kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Koko Prabu ing Ndorowati. Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Jagat mangestu ngrawah Bathara Jagat. Samendang boten boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndorowati sampun uninga bilih negari Ngamarta kalenggahan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan. Leres pangandikanipun Yai Punta bilih icalipun pusaka pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu ingkang njalari negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Sekadang menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Jlidheng Kresna kakangku, keparenga aku sumla atur. Ya Yai Sena kepiye? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka lan pangayomane. Pinangka dadi pangayoman lan kusiring para Pandhawa. Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linuwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah, mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada kuwi kepiye. Lan Kresna kakangku uga wis darbe kaca paesan. Wah, kage diprisani ana ngendi lenggah ilange Jamus Kalimasada. Ya ya Werkudara, sejatine pun kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangono kage kandha. Saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, barang pun kakang ngungak ana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca, nanging ilang merga didusta. Didusta dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka katrikumulung katrikumulung mangrempahing wadya karada kura kura reka kiri kiri. Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Pancen mangkono Yai Sena, dicolong. Sing nyolong sapa? Wah, kage waring dawuh Werkudara. Pun kakang tak takon dhisik, umpama pun kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut peratan agung apa manut carane Werkudara? Yen manut nganggo carane Werkudara, umpama maling iso tak cekel, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Ya, mergo wani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilange Jamus kuwi sing jalari negara Ngamarta ketawan pageblug. Temake para kawula lan kang padha nandhang lara, tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrape Werkudara ora mawas. Mbuh malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Apa kuwi tenan? Lahir batin kuwi Werkudara? Lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta, tetep tau hukum pati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukum pati Werkudara? Kresna kakangku. Lakune ngukum negara Ngamarta kuwi ngenggoni tembung soma pidadana denda, tegese ora mbau kawine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe, mesti ya kudu tau hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha gantung seba? Lan ana ngarepe Nalindra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Werkudara kuwi nggone wong jujur lan tetep nglungguhi berbudi bawa laksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti cidra tedel derajat pangkatku ya. Pun kakang uga nekseni yen ngono, maling iki mengko upama kecekel bab paukuman tak pasrahke Werkudara. Yen nganggo cara hukume Werkudara piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih Kuwu Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten? Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada? Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah anak kula. Kula inggih badhe tegel ya Janaka pun Kakang nekseni sing dadi aturmu. Koko Prabu menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta? Pun sewu. Paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu. Rasaku kaya sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong jamus Kalimasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko kekelehmu nyawang ana ing kaca paesan kleru. Werkudara, kaca paesan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun kakang iki ya waskita, dadi ora bakal kleru panyawangku. Nanging kok kaya ora ketemu nalar. Wah, Abimanyu anakku kuwi bocah utama bebudene. Ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tuwa lan gedhe lelabane tumrap negara. Wah, kok ngono piye? Werkudara, nadyan mengkono Abimanyu kae ya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging. Tegese ora bisa wales kaya lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka elinga Yayi, sak becik-becike wong kuwi mesti ana alane. Sak ala-alane wong kuwi mesti wae ana becike uga. Dadi lumrahe Abimanyu banjur gelem tumindak sing kaya mengkono mau. Gelem colong jupuk Werkudara. Wah, jlamrok. Lehmu mulang anakmu iki piye? Wah, anakmu Abimanyu saiki dadi maling. Wah, lehmu mulang piye? Koko Prabu, kula kapejah ana kemawon. Ingkang rahipun Arjuna, kula sampun boten pantes gesang wonten madyapada. Sampun sisip anggen kula kula wentah dhateng anak kula piyambak. Monggo Koko Prabu, monggo. Kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe isih ning kono iki kepiye? Wah, bingung aku. Aku isih durung percaya yen malinge Abimanyu. Wah, aku kudu piye? Aku arep tok dawuhi apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna iki mugemi ucapanmu. Lan aku mau wis pasrah karo Yayi Sena umpama malinge kecekel, bapa hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Tur kowe ya wis sago lho Werkudara. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora waweh-waweh. Nek sago ya sago nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Nyai Sena Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe, anake dadi maling kok wong tuane mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Nyai Jimat pustaka jamus Kalimasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Inggih Yai, kula mboten maeben dhateng ingkang paduka raosaken nanging kados pundi malih. Kasunyatanipun pancen kados mekaten. Sampun. Samenika kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon, malah samangke ingkang Raka Ndwarawati nyuwun pamit Kyai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lampahan menika inggih kasinggihan. Kula pasrah dhateng Koko Prabu. Inggih Yai, nyuwun pamit madal pasilan inggih. Sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu Ndwarawati. Kepareng munjuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu, mbok bilih lepat diagung. Pangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai Sedewa ana apa? Kula nuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos klajeng anggenipun nandhang sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Yoyo Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono. Bodolna pasewakan pun Kakang sedya kundur ngedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar pelanggatan. Nyuwun pitedah ana ngersane Hyang Agung mrih pajaring lelakon iki. Lan ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya Yai, Yai kembar. Thank you. dhisik, Nok. Iya, Mak. Iki wis mendo lungguh sik. Karo tak nilai poster aku lali ya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awak dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana sik tak buka nganu. Sowan ana iki endi ya postingane ya? Karo di alon-alon ora ono sing gawe story to iki. Sik, kok sik. Sowan ana. Nah, iki wis ketemu. Sowan ana Mbah Baut lho. Oh, ngisore kleru. Sowan ana Joglo Hadi Suyatno atau Hadi Suyantan Kedung Sriti Umbul Harjo Cangkringan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya. Nggur goleki kaya ngono kok suwe. Aku ora duwe, Nok. Aku ora tau nyimpen fotoku dhewe. Aku ki nek weruh raiku iso merinding kok. Iya. Ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Karang ora pede aku ki. Iya. Aku tau jajal pede pisan darani wong edan e malahan, Nok. Iya. Iki acarane, acarane iki tasyakuran. Tasyakuran ana akeh iki. Ana akeh. Ana. Ana tasyakuran khitan Mas Satria Bagas Praditya Fauzi. Terus ana tasyakuran ibu sembuh dari sakit lho. Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi nggih, Ibu Hadi Suyanto atau Ibu Jinten. Yo. Ana meneh, ana meneh iki ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke-53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi. Yo. Terus isih ana meneh kita tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar. Iya. Pirang-pirang ya, Mak. Heeh, umpama nek pirang-pirang ngene iki kudune sak wayangan sak tasyakuran. Dadi 1, 2, 3, 4 iki madhep ping 4 nang kene. Dadi 4 ping 4 iki wayangan ngono wah gayeng banget. Iya. Petang dina patang wengi. Ora leren terusan. Ya nganggo leren sedilit. Leren kari medun sithik ngono ki apa munggah ya ana. Apa enak? Mbuh aku ya ora ngerti. Ya saiki bengi iki ya awak dhewe ya dikancani. Dikancani. Iya dikancani ya. Dikancani karo Eyang Kakung. Eyang. Eyang Kakung. Iya. Terus dikancani Eyang Kakung. Ono-ono akeh sing ngancani bengi iki. Iya. Mengko awak dhewe nonton wae. Ah nonton wae wis gayeng banget iki mengko. Ora usah melu omongan. Iya, iki ana mengko ana Mbah Baut terus ana Mbak Niken Sarintem terus ana Mbak Lintang Kairo terus ana karo Eyang Kakung kuwi mau. Iya. Eyang Kakung kuwi sapa? Weh, mulane kowe iki nek duwe HP sok buka flampet. Flampet nggon HP nggon gambar info wayangan ki lho. Iya, bengi iki berarti sing ngancane akeh. Akeh ana papat. Ya ora ding ana sing numpak bis barang akeh banget sing ngancane bengi iki. Iya. Ya karo ben apa jenenge mbantu awake dhewe le berkomunikasi mergane isih ya isih kaya mangkene iki. Iya, monggo ndak nek apa jenenge nek kleru mah kisinan. Jane iki kleru ki ora ana. Sing ana ki isine. Kowe iki kleru ki pede wae kudune. Aja terus kleru kok terus makcep laket terus meneng. Terus bar kuwi kleru sithik kowe kok malah guyu lho, digeguyu dhewe. Kowe iki nek kleru kuwi pede wae. Aja kaya mbiyen kae meng arep nyebut Drupada wae dadi Durpadra. Duprada tok baleni ping 5 ping 4. Iya karang yo angel e, Mak. Mulane Sesuk meneh iki dipersiapke sik. Karang yo gorgi ya, Pak. Grogi. Iya. Kowe iki isih duwe grogi apa? Ya isih. Kene iki grogine isih dhuwur, isih wedi aku ki, Pak. Wedi ngapa? Wedi nek kon ngene iki iki isih wedi. Mergane Isih ra iso ya aku ki. Wong iso dolanan wayang ya ora apa-apa kabeh. Karang kabeh iki ya isih nganggo proses. Nek basa Inggrisnya iki trust the process. Apa kuwi? Percaya pada proses. Iya. Wis kowe rasah kakean ngomong, Mak. Lah ngapa? Lah ya ade iki dikancani. Oh iya, Ding. Ben membantu kita dalam berkomunikasi dan juga berlimbukan dan juga berwayangan ini. Nganggo sepot ora ya? Ya nganggo ya. Mosok disepoti, sepote sing alus-alus wae. Ya. Aja nganggo sing biasa. Aja, aja nganggo kae. Ben ade dikancani karo Eyang Kakung. Iya. Engko tak wis aku tak manut wae sepote arep nganggo sepot apa. Iya. Monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kula nuwun. Nggih, sugeng iki. Kenal ya kenalke Nggih, sik. nggih. Katur panjenenganipun Ki Suparman sapa jenenge? Gading Gadingan apa? Apa? Kleru. Gading Pawukir. Wah, Nggih. wong ya urung kenal kok ya. Lah, Ki nggih. Gading Pawukir Sena Saputra. Kok nganggo Sena Saputra? Wae lah putrane Ki Sena. Wo mulakno dalang anyaran kok gamelane barang apik iki tek bapakne to iki. Nggih. Tak kira yo wani ragade. Oh, ah iki sak wayange barang iki. Nggih, kula yasa setunggal kula dol kok, Mbah. Oh. Lah nggih. Wah, nek kuwi cocok dadi putrane Ki Sena. Piye? Weh, apa iku ketoke flintutan ning ra ketok e. Kuwi kelebihane Ki Sena iki ngono kuwi. Eleke apa aku ngerti ning wong-wong do ora ngerti. Nah niku sejarahe pripun, Mbah? Wah, Pun pun boten napa-napa. ibarate wit klopo. Nggih. Kuwi ngisor dhewe mesti oyot. Nah nggih. Obah yakin otot tumindak. Wah. Ning dhuwure kuwi bongkot. Mlembong ora enak dicokot. Kuwi Ki Sena gedhe banget nggon kono kuwi ning ora ana wong ngerti. Wah, ngerti ngerti aku. Wah, welek tenan kok bapakmu ki mbiyen. Wah, Saiki wis nang kelanggengan wis mulya nang kono ya. Mulakno kuwi ora ana wong ngerti. Hebate Ki Sena ngono kuwi. Nggih. Sing elek disimpen, dipendem aja nganti ketok ning tetep elek lho. Nggih, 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 pun pun nggih, nggih, nggih. Kok njuk tukul sing apik. Lah karepe sampeyan ki tukul sing apik. Amin. Amin. Mula Bengi saiki iki yo kek ngelingke nek jaman Ki Sena biyen pentas. kowe rada rene to dadi ra nutupi aku. Aku mu angger kowe maju, aku maju, kowe maju, aku maju. Lah piye to kowe? Ayo didel. nyun sewu lho. Iya. Ki Suparman sapa sapa? Ki Gading Pawukir Sena sapa? Idola kula niku Suwargi Pak Parman. Nggih. Mergo piyayine apik tenan. Wiyaga niku ora mung disewake ngene iki pakaiane. Iku tukoke siji-siji. Wong duit walah jenenge Pak Parman niku kula ngerti dhewe. Bruk sak tumpuk don jupuka dhewe-dhewe. Karo sindene mbiyen utang rung bapakne rung nyaur. Lah iki njuk do gelem melu ki pepete ra dibayar. Ning rak nampa utawa cicilan utange bapakne mbiyen. Oh, ngoten. Sing paling kathah utange sik ngerbab niku, Mbah. Lah iki pojokan iki utange sak dabrek iki.